mantap. Baru hitam kuning, mantap nih, jenis pekon. Dhuwur iki. Pira iki jambon ambune iki? Apa? 2,5 meter iki. Sudah ini. Layangane. 2 meteran. 2 meter 20. Iki bakalane lho, dadine mbuh pira? Kok sawangane pira iki? 3 meter pira iki? 4 meter. Sawangane 2 meter. Empat lebih. Kita tes. Yuk, tes dulu. Mantap. Cekin. Cekin. Lemoling. Ken ra opah blas iki. Den, den. Ayo Bu, tak tangkap kene Bu. Mana
Mantap, mantap, mantap. Dengan layangan. Iya, Mas Den.